Mesti wong loro ki. Ya sadu, ya sadu. Ki panganan mubang iki. Mubang. Enggak, Kak. Ya Allah. Entek iki kok. Kak, Pak. Mulai depan entek yo. Ya Allah, wong wedok panganane kok sari jeng. Iki segunung lho, masalah. Tapi ndi? Tapi Gak usah tayos kok. ya kan jenenge kabeh. Habis. Sayos iki wis habis, Dek. Cocok iki nganggo saya kok. Iwake sing gede-gede. Ya Allah. Rasane nak poga ki ngicipi aku. Ngicipi aku. Enak gak, Pak? Nak gak ndelok HP coke rajik.